Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan Istikharah Wong Sedah. Sekarang bersama Mbak Yulis ya. Ini di jalan-jalan di Caiwan aja. Kita seragam ya kudune, enggak semayanan. Kita hanya jalan-jalan saja. Jalan-jalan baik istirahat, jalan-jalan. Nah, ini di 759. Belok-belok apa? Eh? Ya tak edit sik. Tak petet. Ngene iki apa enak ya? Enak ini ya? Enak sih. Apa ki jerone kan enak ngene iki lho. Kok iki kok aku mangan sini ya, nawar ini. Wes apa nih? Wes? Hah? Apa nih? Saus apa lagi? Saus. Sosis sih sudah bos. Sosis apa lagi? Ikan? Lah ikan ini lain mak. Eh, awak mau arep ngono kayak susu kayak, kayak medewe nganu ngono kayak. Biskuit kira? Hah? Kalau aku mau arep ngono kayak aku anu, kayak tante ini orang. Keren, budaya apa toh? Kopi ya? Kopi. Alah jadon tak gawak nih. Nang aku ora selawe sak pak. Lah aku tuku tak pak ngono ae. Ya kae orang. Kok ora enak ya gek sak tak plak ana. Wah, saya sendak tak delok-delok koper pira nih kene ya. Mosok kita berada di Daiso. Mubeng-mubeng dulu. Lah iya iso aku arep tuku ngene iki lho. Lip sing lip gloss ya. Iki nganu iki nggih tangan-tangan kuwi. Aku tangan nganu podo. Nggih lambe. Nggih iki ora, aja. Bahaya lek nggih mau mangke mangan. Aku lagi nggih lek pas turu apa nganu. Eh? Ora, aku cuk lip gloss kuwi iki nggih nganu. Heh. Piro? Piro? $7 sih. Ini tuh sensor itu rolikor dilarang. Ini tuh kecil. Nah, himbodiku mau orang kangge. Tak antek ini himbodiku sih. Bareng-bareng mau akeh. Itu amat kena aku ngineki himbodi ini. Iji. Adikku kai, sini kok ini kan bikin kai orang tak ngge. Sotek kan. Apa? Masker ya? Nggak ada masker ya? Oh, iki clear. 89. Moisturizing iki nggih nganu rambut lho. Vitamin. Panganan tuku panganan ya. Sing kena kritik-kritik apa? Kacang ya. Kacang. Aku lho rasane masukan terus to. Eh lah aku iki sing iki nganu rodok suwi. 19 lho. Tuku lho. Pola kok iso apa ya kan iso ora usah mikir kan pas enake murah kok. Aku anak-anak sing tuku nang ngene nganu. Enggen juga kan sing gaudi ke malahan. $40 tapi gaudi sak mene. Isine mbuh akeh. Isine akeh. Iki isine 40 regane. 40 iki dalan dulu isine. Sing dulu murah iki karo iki. Ngomongin yang kene iki murah. Tuku jajan apa iki? Ning cemilan. Ngonoan? Potato iki. Ning cemilan kok karo panah nang ndi no?
akeh. Tuku apa ya enake? Ngombe ya? Tuku ngombe ya? Tuku ngombe apa? Tuku kok Pak nitik metu kok banyu putih nang omah ngombe banyu putih. Iki lho ya, dipangan kok. Nek nuwe. Lah apa? Olehku kan mlaku-mlaku luwe ngono kok dipangan toh? Apa? Tuku apa? Iki ada jajan. Apa jajane? Kene, majeli kene. Oh, iki lho mayan. Ha, yes. Loro no sitok. Rugi golek luwe mangan mosok mangan mek kursi tok. Liburi mangan sing enak-enak ngono. Lah iya, Mang. Ora usah terlalu mengirit. Hah? Apa kok? Banyu bening iki yo, An. Ora butek kok. Ngono tuku kok keluar ora? Coca-Cola elek. Wis tuwa. Piro? $10. Hah? $10. Berkabotan ada engko kuwi. Iya. Ya wis tuku nglek kancaku arep jupuk nang terus. Iya, enggak engko wis tak gowo lah engko lek ngelak aku bung banyuku yo keri. Ya wis ya. Bayar iki. Wis, liyane enggak? Hah? Sudah beli jajan saiki garek mlaku-mlaku lagi. Mbok. Mbok ora. Mak ngendi? Kita di mall. Nanti ke mall sebelah. Jalan-jalan lagi ya. Terima kasih atas dukungan kalian. Saya Haya bisa mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu di part yang kedua.